Yo. Woi. Iki lho panase. Ejan gaya. Kaya wong rasane cemburu ngono kan lho. Keluwahi panase cemburu. Panase awan iki kaya panase wong cemburu. Iya. Keluwahi panase wong cemburu. Aku babakan cemburu iki ra duwe lho asline. Ora duwe apa? Ora disin. Dadi ngono. Iya, ora patek kenal sing jenenge cemburu kok. Aku karo sapa wae asline ora duwe cemburu. Gur seneng tok ngono sih. Ngono. Iya. Nek bagian nyeneng-nyenengi awakmu nomor 1 itu. Ngoten nggih. Iya, heeh. Ya mana maju sithik ya. Maju sithik ora apa-apa kok. Ya ora apa-apa ya. Aku ngono wis glowing kok. Glowing. Maju rene ya kecegur to Nunu. Wong kok potongane ling karo kancane iku lek ngancam tenanan kok. Kandeni. Bapak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya. Waalaikumsalam. Iya, selamat berbahagia. Spesial buat yang punya hajat ya. Bapak siapa namanya tadi? Nur Rafiq. Lho kuwet ini ngono kok. Bapak Nur ya, terima kasih atas undangannya. Iya. Tak takoki pastoryane Pak Nur Rafiq ku sing ndi wong iki? Ndi ora lho? ngerti mesti. Ngertos lha niku lho. Sugeng siang Bapak Ibu, ya sehat selalu Bapak. Berarti request lagu nopo Bapak? Ora krungu Mas. Kudu tak parani ya. Ya di depan. Bapak mau duet lagu yuk, nyanyi bareng yuk. Jambu alas Pak yuk. Mau? Nanti. Nanti. Ngomongin nanti kok. Yang di sini bagaimana? Bapak Limnas, pripun Bapak? Lo biasanya nyanyi niku jambu alas temriko kali kula ya. Ndak riyen niku lho. Ampun sope. Ya Allah. Kok dieling-eling iki lho. Kok dieling-eling wis ndak ini kok aja ngerti kae iki lho jeling kowe iki. Kandani. Mau diingatkan Bapak? Yo diparingi yuk. Apa meneh iki? Jambu alas mau lho. Jambu alas. Sopo iki aku? Yo ta. Tak kira Pak Limas. Iki mau sing arep mbojak duit. Duit apa duit? Alah engko nak masalah duit engko lho. Ngono ta. Ya wis manut. Selamat siang semuanya buat para tamu undangannya, Sugeng Pinaraan. Mas Bro selamat tugas sama Mas Udin ya. OP Production. Lancar selalu jobnya, amin. Kelingan manis sesame terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karepati ayo Pak Nur dadi bojone Sano Pak Nur Rafiq Matur Subhanallah sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno dalam besone rasane ngati ayo Pak Nur nyanyi Pak melu duwen Matur suwun Pak Nur Rafiq. Ayo goyang semuanya yuk. Ayo. Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo direbut. Sumpahing batin yen kula bakal dikowe. Tekate ngerti ora bakal ganti.
sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung tresno. Elongso rasane ngati. Rasane ngati. Bakal melu duweni. Ayo yo. Sokro Ralas Indonesia. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo-rondo direp. Tidak boleh ya. Sumpah ing batin yen kula bakal dikawin. Tekad ing ati ora bakal luluh ganti. Yen kula bakal dikawin, tekad ngati ora bakal luru ganti. Jambu alase manis rasane, najan nilas tak enteni rondone. Sayange bojone kebacut tresno nelongso rasane ngati arepane takon melu duweni. Donje luar biasa pamundutan wonten kasugan sang punika wonten Jambu Alas. Wis jan tenah iki nek jam 3 aku